nalika para sang prajurit maneger bendi beda. Yo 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 yo. Kirang cukatan dan tandang cuma kakak mereka lilu parana wosamapto siyogo doma karyo angangkat karayaning projo mure karto arjo boton sayo rukun kumarkut barang kumandang rampa jogete kaya anyang semake jangan dikeri senggak runtut ambos seni rangu jiwani agawe sengsame ati sayo rukun kumarkut barang tumandang rampa jogete saya anyang semake jangan dikeri senggak runtut apa seni rangu jiwani agawe sengsame ati ayo ya lo Gas. Go. Yeah.
bakal tulus setya ora bakal kebimbang wong liya janjimu yang terakhir jebul amung lames rasa atiku kaya diiris oh rembulan bayu tulungono padyangono wetenge kelangan tresno tresno tulus suci kok ya diblenjani nelongso kabangetan urip iki monggo Pak Win somprete tarik ayo Ser A A-O A-O A A-O A-O lo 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 A-E A-E lo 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 A-E A-E ketayangan yen awan radoyan mangan mung klisikan yen dalura bisa turu among tansah amikirake sliramu wis suwe bisa nembe saiki ketemu lah ake wong ayunya kato aku timen mari kangen waton sliramu tumating ketayangan yen awan radoyan mangan mung klisikan yen dalur rapi iso turu among tansah amikirake sliramu wis suwe bisa nembe saiki ketemu laake wong ayunya kato aku timen mari kangen waton sliramu sumanding yuk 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 kurang goyang so hea wah jos lo hea go hea wah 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 lo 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 hea lo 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 go Nang alamu
ati ulat rengu atiku ayun ayun ing rina lan wengi mung ranti telenge ati jarwo sarpo wong manis sama lelo catat bisa netro tapi ing koko mung tansah ngalamun ngeling ana yen sinatya ada ajur klokro mula aja seneng lapor go oh lo gas Iku ya prungko
Yuk, yuk, yuk. Kaya putula berpanjeritin turangga esti rakata ingkang batya layu sapi lo awas waduh tuh kain no ngati-ngati wah tuh kak Ambo Jaya Brata Singa Barong Pranyata Agegi Risi Gerem Ton Kena Pinando Netranya Pindoda Ono Wata ira tur angkara Kaka suwun
pawitunan ning sesama yen lena kena hayalane wong kang sugih rasa sujanan ora liya yen tuweke arep tiba beda kuwi tekku aku wae biasa aku cinta dheweke kondo cintane nganti kiamat semono uga tresnaku ora bakal luntur nganti kapan takku kowe cinta
ayo memuji murih bisa kasembadan urip bebrayan nganti besok kukute jaman la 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 oh cinta kaya di surga dheweke kondo cintane nganti kiamat semono uga tresnaku ora bakal luntur nganti kapan takku kuwi cinta sehidup semati rintik-rintik hujan di malam hari sayang kau memang cantik kau punyaku sendiri naik sampannya daun biru kasih kau pria idamanku ayo memuji murih bisa kasembadan urip bebrayan nganti besok pupute jaman la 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 oh cinta kaya di surga monggo Mas Win ratu mukti eling nganti saiki rina wengi tak pundi kaya aji uga laku utama tetep langgeng rasane atiku tansah kudu angguyu samono aku mong ora
uripku nganti saiki rena wengi tak puji kaya ci galaku utama tatap langgeng ya genduren dhisik
Menika sampun sami cekap anggenipun ngaturi para sepuhipun utawi sedherekipun sepuh anem sedaya. Lah enten dipun aturi wonten dusun Gempol ngriki sedaya wau dipun suwun krana ikhlase penggalih kan sami-sami sesarengan krencange nyuwun kalih Gusti ingkang Maha Suci kula ingkang sedreme ndhiaraken kajatipun tiyang sak dusun Dong Cangkring utawi Gempol sedaya. Lah dene niat kajatipun ingkang dipun sebat tambang Sukculam Sari saperlu kadamel nyaosidar ingkang dipun caosidar arwahipun Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sak garwa putra sekabat sekawan Abu Bakar Umar Ngali Utsman sak terusipun lan ugi caosidar dumateng Bapak Adam Bapak Kawa Bapak Kuasa Ibu Bumi Bagindo Liat Bagindo Kelir Dewi Mupat Malaikat Kasem kan tansah nyatu sadang do dumateng jalan ciut yang sak Dong Cangkring utawi yang sak Gempol sedaya. Lan sedaya dicaosidar mugi-mugi tansah njangkung sawak lucu dumateng jasatipun tiyang sak Dong Cangkring utawi Gempol. Angganipun wabah musik wonten pundi mawon lan wilujenga. Angganipun simah-simah lan wilujenga angganipun gadah niat merengeti 17 Agustus ingkang kaping 8 setunggal. Wilujenga ingkang diprengeti wilujenga ingkang mrengeti wilujenga. Rintrangan dalu wilujenga wiwit dimenika sasalamine sampun manggan tunggal napa kabula. Ingkang dados penyuwune tambah pangestune sami dipun sekenala tiyang sak Dong Cangkring sedaya. Lah ingkang saturan nggih tekse gadah kajat malih kajatipun. Perlu nyaosidar dumateng cikal bakal simbakali dusun Gempol utawi sing bakali dusun Dong Cangkring lan caosidar dumateng danyang kiblat sekawan lima ingkang manggen tengah nemen danyang pitungkul-ungkul 8 gune danyang ingkang mapan wonten sabet-sapone kiambak-kiambak lan perlu caosidar dumateng danyang ingkang nguri-nguri tiyang sak Dong Cangkring sedaya ingkang mapan wonten dusun Dong Cangkring sedaya. Enten sedaya wau dipun caosidar inggih njangkung sak wilujeng dumateng jatahipun tiyang sak Dong Cangkring sedaya utawi Gempol sedaya anggenipun merengeti 17 Agustus ingkang kaping 8 setunggal wilujenga sedayanipun wilujenga wiwit menika sasamene sampun manggal dengan napa kabulan dadi penyuwune tambah pangestune sami dipun sesang tiyang sak Dong Cangkring sedaya. Lah ingkang saturan tekse gadah kajat malih kajatipun khususipun ambeng suksi menika saperlu kadamel merengeti 17 Agustus utawi merengeti pahlawan anggenipun sami peperangan zaman nalika zaman peperangan suyen enten dipun prengeti mugi-mugi para arwah-arwahipun pahlawan anggenipun sami mapan wonten alam kelanggengan sedaya wau nyawija suci dhateng Gusti asalipun saking alam langgeng sedaya mapan malih wonten ing alam langgeng ingkang langgeng tan kenawah katungganana raos ingkang nikmat teka tentrem ayem saha pinayu kana tegara ujeng lan wilujenga sedaya masyarakat Dong Cangkring utawi Gempol anggenipun ngumbara wonten alam donya wilujenga rinaan dalu wilujenga wiwit dinten menika sakramene sampun mangidana pakabula ingkang dados penyuwune tambah pangestune sami dipun senen tiyang sak Dong Cangkring utawi Gempol sedaya. Lah ingkang saturan tekse gadah kajat malih kajatipun pisang setangkep nggih perlu ngawruhi ingkang dikawruhi Mbok Dewi Pertimah ingkang mertimai tiyang Palestri ingkang sedaya sami damel tata rakit damel luba rampe mrengeti jaranan enten dipun mrengeti mbok milih enten tuna luputipun anggenipun damel tata rakit damel mrengeti jaranan nyuwun ngapura jawi nyuwun ngapura nyuwun ngejulan ujeng wilujenga rinra dalu wilujenga wiwit dinten menika sasramene sampun manggen donga napa kabula ingkang dados penyuwune tambah pangestune sami dipun sak Dong Cangkring sedaya. Lah ingkang saturan tekse gadah kajat malih kajatipun jeneng Sengkala
saperlu kadamel nyengkalani tiang sak dong cangkring utawi sak gempol sedaya nyekalani anggenipun sami nyambut damel ugi nyengkalani anggenipun merengeti 17 Agustus enten merengeti jenang sengkala nebena beka sekawane ngelono kawilujengane wilujenga masyarakat dong cangkring utawi gempol sedaya wilujenga rintangan dalu wilujenga wiwit dinten menika sasamene sampun pangiduna kabula ingkang dadopan nyuwun tambah pangestune sami dipun dipun tiyang sak dong cangkring sedaya wis karena jeneng abang nah jeneng sepuh menu sampun kadamel metri bumi soksi ingkang dipun trepi griya tiyang sak dong cangkring sedaya utawi gempol sedaya ingkang kejemberan sukeran geometri ibu bumi ingkang dipun nambah tiyang sak dong cangkring sedaya lan perlu metri malih dumateng masyarakat dong cangkring utawi gempol sedaya anggenipun sami nyuwita wonten alam donya wilujenga rintangan dalu wilujenga wiwit dinten menika sampun ngamge alam donya kabula ingkang dados penyuwune tambah panjenengan sami dipun tiyang sak dong cangkring utawi gempol sedaya pun amin Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad sakabar rasulullah alhamdulillahirabbil alamin. Alul kasalamatan bil wafiatan bijajati wajijatan bil barakatan rezeki. Taubatan kaubarmatan indal maut bisanut wa rahmatan badal maut. Allahumma abi minna nari baqwa indaka jaba. Rabbana atinna bidunya hasanah wa fil hasanah wa qina adzabannar wa qina adzabannar wa qina adzabannar. Sallallahu alaihi wasallam nabi wa alihi wa sahbihi ajmain alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya.
Awas. Hey, John. Ah, oh.